ini masih di sini. Rp15.000 seperempat telu nang ora papat pisan. Nah plastik piye? Sama wong kuwi wis nang kono mau ditokke milih ora sida kok. Cair. Ya. Dijawab piro, Pak? 2000. Iki? 5 karo 8 13 13 karo iki 6 19 karo 11 35 15.000 matur nuwun. Tepung bumbu ki saji kuwi Mas ya. Sajimu ki. Oh, sajimu. Pindang atau ya pindangnya itu. Pak bibitnya pindang tadi. 17 13. Bibitnya apa? Ya gede cilik tok mekan. Tua 6, 6 tua. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mas. Iki bayine iki cilik apa gede iki? Gede. Nah, kuwi gede, Mbah. Gede ayo karek kuwi dicitok ana. Pas ya pas ya kuwi sing wis. Nomor 1. Loro karo 3 5 5 karo iki 5 10 13 18 Baik sudah baik. Oke lah ambil saja. Ketok entek. Oke. 4 5 5 karo 2 setengah 7 setengah 1 2 3 4 11 setengah karo 15 6 likur setengah 6 likur setengah 30 20 matur nuwun. Ije sewunan iki siji. Thank you.
6,5. Rongnya bu, 6,5, 8,5. Sewu, telu karo papat, pitu karo papat, 11 karo 16, 16 karo telu songolas karo papat, 23 karo 10, 35. 15.000. Ya sak glondong nek rasa amit ora. No. Banyune. Banyune tuwa ora enak. Tuwa ora enak. Sing minum mesti ilang. Oh. Yang luban itu pas itu. Kira arep rene kaya ora wong ketok iki kok muni awake rasa-rasa ngono. Wah, ya ora iki tetep disiplin, Mbah. Disiplin iki, Mbah. Tak muni aku kerung kok awake lemes-lemes ngono. Kalau bisa 2000. Kalau bisa tetap berusaha berangkat iki, Mbah. Praine kok wingi Bali langsung di press care awak ya. Press care. Press care. Kuwi anu Mbah, manyung jenis P, wong sing biasane ora ana aku njur nggawa P. Kuwi 7,000. Nampak pit kabeh. Heeh. Ora ana sing iki ya. Ora ana Mbah. Darane darane dinding iki, Kak. Heeh, Mbah. Ini ana gedang iki nek koyo mogol. Dene sing rego sakmono iso anu Mbah ora. Rego dhuwur ya apik. Sing iki, Pak. 3, 6, 6 karo 4, 10 karo iki 5, 15.000. Merasa ngejar ngomongin lu. Aku terima kasih.